irisan tewa matu salih manu epodang unine unine angguan unine unine pengendangnya gugup. Ono kate iki mau pengendangnya kaya merasa berdosa. Iki mau kat to? Ya kat mergo sing ngendang tangane drijine lengket kabeh dadi. Ayo ora apa-apa. Resere santela. Sinden ngetren iki mic kuwi aja dideleke. Aja kaya nek wayangan biasa terus tinggal mangan kacang. Ngetira. Nganggepe. Dibedake antarane sinden ngetren karo sinden panggung. Ya iya. Sopo iki? Ayo si kanu. Siti Marwah Oriza karo si Bela Nadinda. Wah. Siti. Pigong. Wong piye kabarmu sih? Apik yo, rada apik rada elek. PPKM iki nek yo lumayan to. Lumayan piye, Gong? Aku selama PPKM iki dodolan. Oh, dodol opo kowe? Kowe ti? Wingi lemari tak dol. Kursi-kursi tak dol. Oh, oh, oh. Ayang-ayang Orisa ora dol apa-apa ta? Ora. Wah, iya. Neng melu ngilangi ngombor bojone. Ayo, bojomu tak kombor apa-apa. Di Bela Nadinda ayo ora dalem apa-apa ta? Kula namung nganu glundungan mawon. Glundungan kok diglundungi kok iki, Wah. Nggih niku nggih saged. Ono aku apa-apa butuh aku. Barang-barang butuh ora ono sing tak dol, mung siji sing tak dol aku. Harga diriku sing tak dol. Nyanyi wae ya. Yo. Aku pendak sinden ngetren ki bingung arep ngopo nek ra ngedeki sinden ki rasane ning ati kurang ces ngono. Ya yo ngadeg yo ana lagu anyar sing bakal di nyanyiake para sinden-sinden ngetren iki. Yo ngadeg. Oke. Ngadeg kabeh iki. Ayo. Nong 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 apa ayo? Mirang-mirang kayak ngono lho, Gong. Mesake. Mesake. Wis pucet kaya ngono nek semaput piye? Sopo? Ya kuwi si Almas. Ndang. Kuwi centang kah menlik ngudar gedake wae. Yo ora ngono kuwi. Sake anake wong. Kecubung sakit iki nek awur-awuran dan rasane penak banget. Oh, ya kuwi. Gosok ning rasa. Goblok-goblok ning kepenak. Wis pet tak pateni wae. Yo. Isih meso lho nesu tapi ditabuhi. Engko nek do mutung ora kudu tabuhi lho, Pak. Bener kuwi. Ayo engko cangkemku dhewe. Mayang jemblung malah luwih kompak karo. Yo. Miring Banyumas. Oh iya. Iya. Pengendangnya siap. Jogetannya yang hot. Hot hot pop. Lagu ini ku persembahkan kepada para penggemar-penggemar sinden ngetren TVRI Ngayu Jakarta. Hai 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 hai.
Yuk. Ada cimut rapi som lebu. Apa kau ya? Iso cimut rasa lebu kau apa kau ya? Lebok ke dom kan lo. Boleh dilebok ke neng dom kan kudu cimut singe. Wah betul 100. Pinter kamu Siti. Yeah. Lo, dang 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 dang, dang. Yuk, kang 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 kang. Kasih maring ngerti yai, tuku madu neng pasar minggu, tuku madu neng pasar minggu. Yuk, piem lagu, kok malah metu. Yuk, apa kau ya? Lebok ke benek pak? Apa kau neng lebu malah metu? Ayo bila kakak-kakak pada kasih kemarin nanti layik kalah jengkeng entop jorok kalah jengkeng entop jorok ya darah jengkeng ora jeruk pak. Wah apa aku itu ora jengkeng ora jeruk ya pak alah kaya lo wong ngapa nandur pari kalah jengkeng ya ora mlebu to ora mesti nandur pari kok. Ampun saru. Ora kok. Saru lho, Pak. Hah? Ora apa? Ora entuk saru. Ayo. Huk, huk. Yo iki. Huk. Hip. Yo. Tatu geblak. Ayo. Kakang, kakang. Kasih maring ngendi yai? Menyang Solo numpak taksi. Menyang Solo numpak taksi. Ngomong terus. Jebola bencin agak kakak-kakak pada gasing mareng ngerti aja bisa gampang ora bisa nyuling bisa gampang ora bisa nyuling bisa nyawang ora bisa nyanti kakak-kakak pada gasing mareng ngerti aja bayam-bayam lembu-lembu bayam-bayam. Suo. Yo. Heh ah heh ah heh ah heh. Yo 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 yo. Wei, yo no bayangmu teko kuwi. Si Gesti. Tak Gesti. Gesti Persiwi. Kula. Hah? Lah kula mboten saged no. Lah sapa? Mboten saged. Jenengan, jenengan waraise. Anggo ngemut barang. Ana semut cacahe 7 nek ora dimut ora mlebu. Ujug-ujug ngemut ya iso. Tekan si Gesti ini ngapa aku kok sajak kaya Gesti ngapa ngapa lho. Apa toh Mas Bagong? Wong sampean yo ngerti biasanya aku yo mampir merene kok. Iya lah. Ini mampir ini kira biasanya orang cemberut ngono kuwi. Ya cemberut ini udurah ini sih cemberut. Rak yo ngerti dhewe aku kira ya wis manis toh Mas. Hah? Ono yo dadak hiperbola lho sampean. Waduh. Wih, dinem nengi. Manis, lencer kuning. Ayu. Ayu. Banget. Manis, lencer kuning. Neng kone sedikit dadi elek, mbak. Aku rasa sedih loh, mbak. Aku ki lagi kepiye ngono rasaku. Lah kepiye, mbak. Paling lagi nganu. Pak, kuih. Ojo nganu, toh. Lagi kuih loh, nek. Wang kuih dok, kuih loh. Datang bulan paling lagu. Lagi oleh tamu, toh. Lagi oleh tamu, mbak. Orang, tamu nih, wis bayar dok boleh kok. Dan ini aku merenek ini arep curhat loh. Curhat apa mbak? Gak mpun nang curhat. Curhat ini artinya apa? Curhat kan loh, curhat cerita. Curahan hati, cerita. Oh, apa
berarti duwe masalah. Piye Mbak Ono? Tak ono masalah opo? Aku ki jane risi lho, Mas. Bilang mlaku-mlaku gayane ben ra mati gaya. Risi. Risi keri-keri kepiye ngono lho. Karo Mas Aldo kae lho, Mas. Aduh ngopo Aldo? Mas Aldo sing gagah gede bunder. Oh. Sing anu to? Aduh iwak kebo. Ah. Kok malah tersenyum to? Ayo, aduh ngopo? Tak critani. Ya. Mas Aldo kuwi jane iki seneng karo aku, naksir karo aku. Loh. Iki to Aldo kok gonta ganti. Kowe iki ning oyak-oyak ora isa lho ngiho to, Cak. Si Aldo. Iya doyak-oyak to. Siti yo digok doyak-oyak gawange lating barang. Padake aku nek kowe ora cit. Padake kebo iki to, padake. Oya-oya aku saben dina moro ning omahku, Mas. Terus anggere nek kanca-kancaku lanang dolan digusai. Oh, cemburu. Ora. Cekane Aduh iki seneng karo kowe ngono piye? Heeh. Nek kowe gelem. Ya aku ya emoh to ya. Wah, ya bener kowe gila. Ya gila banget to ya. Terus karepmu kowe emoh. Ya emoh lah. Aku golek seneng wae. Wis ngene. Nek kowe pancen ora seneng karo Aduh, sepenting kowe iso menghindari Aduh. Pasrah no karaku, wes. Kowe koen pasrah karaku, yang penting Aduh iso nyingkir sama kowe. Ngono ta? Kowe tenan lho, Mas. Oke, wes. Sampeyan sing ngandani Mas Aduh lho. Oke, loske, yo. Jane yo. Yo piye ya? Ben omong dhewe sik kok. Jarene menungso kuwi kudu saling mencintai dan dicintai. Awang kene wis mencintai kok kono menolaki. Apa beda keyakinan ya? Aku yakin gelem kono yakin ora gelem lho. Rupa yo. Ketok yo, wong iki nek lagi gandrung iki ketok saka raine ketok ya. Oh, sing ngomong kok ngerti yo age gandrung. Ah, anggapmu kowe ora ngerti wae. Saiki tak bedhek, mesti kowe lagi kesem-sem karo satunggaling wanudya, ngono. Ora ya. Iki to lambene gusti iki kepiye to? Wah, wis kapusan iki. Jani kuwi atiku sing ngomong. Ning gandeng ati iki ora ana ora kempel. Apa kuwi? Angel kok. Kusik kuwi jane ngopo kok ngomong dhewe kaya wong edan iki ngopo? Ya piye to nek kowe ngerti jenenge wong lanang? Heeh. Lagi kasmaran. Lah kene. Lho kowe mamuni piye? Lagi nandang katresnan. Beda aku kasmaran. Kowe katresnan, oh, tulisannya beda katresnan, kasmaran. Oh, blok. Ning ra nganune. Wong ndeng ya. Kasmaran karo katresnan. Beda. Beda ya blu. Andane ya. Aku ngerti kowe lagi kasmaran karo sapa, ya. Sapa? Lah ya ngerti wae, bakok di sepelek ke sapa nek ngerti kok? Aha, aku ngerti ciri-cirine wonge. Piye? Ciri-cirine wonge ayu. Ayo ta. Ayu. Rada cendhek. Rada cendhek. Mripate nganggo soft lens.
Nganggo softlens. Ono andeng-andenge. Ono andeng-andenge. Oh, wonge putih resik. Putih resik. Mulus. Mulus. Sing ireng mung sithik. Kok ora? Kok ora? Kok titis to, Gong? Kaya aku kok inisiale nganggo G. Kok ora? Oh, Gunadi. Ngawur. Gudeg. Sing jenenge wong Kasmaran, mbok kanca-kanca wiyaga iki. Anggere ngapel jedhet. Jam 09.00 bengi tekan omahe blek. Begitu jam 11.00 kon bali. Sikil rasane kok kelet. Kok dilemat lunga iki. Wah, rasane abot banget. Kuwi nek wong lagi nandang Kasmaran ngono kuwi. Oh, liwat omahe, sret ngono kuwi. Wiroh cendelane tok. Sin ngono undang kene iki. Tuk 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 tuk. Nyes. Kuwi wiroh lawange. Lagi lho, lawange. Heeh. Wiroh cendelane ngono cek ngono rasane. Nyes. Tuk tuk oh, tuk tuk tuk. Begitu liwat meneh tek wiroh mbokne ngono ambyar. Ambyar. Ambokne ra setuju. Ah, itu. Yo. Aku ngerti sing tak senengi sapa kok to kowe. Aku iki ngomong karo Den Mas Bagong kok. Wong nek do seneng karo wong wedok mesti diomong karo aku mesti tak tak tuntap tak tuntap tu. Mesti berhasil ngerti ora? Ini lho, Gong. Yeah. Aku kiling ngapeli kurang piye to. Esuk awan bengi sore tak tekani dong ning omahe. Tak gawake oleh-oleh. Weh, keri dhewe tak gawake gedang sawite. Tebu. Hmm. Kambil sawite. Wush. Nganti ning kono kuwi ngarep tak tulisi ben ra ono wong lanang teko. Ngono lho. Tak tulisi kos putri. Aja meneh wong lanang kan oleh mlebu kos putri. Aku isih yo to. Kowe ra entuk mlebu yo an. Oh, eh. Kowe ra entuk mlebu to. Hooe. Ha kowe iki yo ora maca tulisan kok. Apa? Putrine pemulung dilarang masuk. Lah kok kowe nekat mlebu? Anu wae bosok tulisi anu po. Kere-kere silahkan masuk anu. Kere bebas ngono ya. Kere bebas ngono lho. Wis seneng ro gesti ya. Kok ngerti to Gong kowe? Ah, aku kok. Gesti iki bar ketemu aku. Heeh. Curhat warna-warna. Curhat piye? Lah intine iki disenengi karo Mas Aldo ngene ta? Heeh. Anjuk tak tang, kowe gelem ora? Aku jane iki yo seneng karo Mas Aldo iki. Tenan kuwi. Bener wong aku nek ngundang aku Mas Al kok. Ora. Ngundang kowe mbos ngono kok. Ning njuk gandeng seneng kowe yo Mas Al. Wah, gesti seneng karo aku tenan. Alah kuwi mau ora omong ngene iki. Lah niku kowe ngopo kok ora lek gelem iki ngopo? Yo nek wong njuk iki ra kudu nganggo syarat-syarat to nek seneng karo wong lanang seneng ngono to. Lah syaraté opo aku kepengin iki Mas Aldo iki tampil yang beda ngono kuwi. Tenane lho Gong. Kandhane kepiye carane Mas Aduh men iso gandeng iki kepiye ngono lho. Saiki ngene Gong. Ben piye carane kowe ngekok ana solasi? Solusi. Lah yen dhisik iki disolasi sik lambene lagi solusi. Ngono lho. Dadi ben kowe ngekek solusi aku ben gesti iki iso kemantil-mantil karo aku ngono lho Gong. Ha iya kuwi mau ki ra wis njuk tak pikirke aku. Bar kuwi aku golek cara kepiye men supaya si Gesti kuwi tambah seneng karo si Aldo. Terus aku topo. Wah, meneh nggo tapaku kuwi ana wangsit. Sik, kowe topo? Topo aku. Kowe topo apa Tara? Top. Aku Tara ning topo. Oh. Tara lagi topo. Meditasi aku kok to. Golekke kowe to meditasi. Ning kono entuk wangsit sepo Bathara Tunggal ngampiri Bathara Indra. Kangsen karo Bathara Guru. Nemoni aku. Terus iki ngene, Gong. Nek kuwi nulungi Aduh men Aduh kuwi ben saya bagus raine men raine ora kaya celeng mogok ngono kae. Iki ana syaraté. Lho, ana iki pitukane iki lho. Nah, aku dinehi karo Bathara Guru. Kuwi iki wangsit Bathara Guru. Nah, sik Gong, sing omonganmu sing celeng mogok mau lho. Kuwi nek disuruh ngono ora iso. Anu, celeng mogok iki. Bathara Guru ki mbon ngomong sak geleme dhewe ngono kae. Oh, kudu manut. Nek kudu guru ngono tak ampleng iki kok kae mergo Bathara Guru ya. Oh. Ha, iki njuk entuk wujute gendhoga kencana kang isi mangsi.
dewa. Nah, nyo tampane iki. Iki mangsi dewa lho. Nggih. Wow, mangsi dewa coba-coben. Lah kuwi miturut sabdaning Bathara Guru, to? Iki krungake ora kok malah mung guyu. Aku ki mbayangke. Ngopo? Dijak pisan wis dikeki kok ngene wis mbayangke sik aku. Kuwi kok aja nyepek, kuwi ki saka kadewatan padake. Plastik kadewatan iki ngono kuwi. Saka kadewatan. Kuwi jonggreng sanaka kuwi. Waduh, kuwi iki pidih. Iki carane, carane. Kuwi carane to. Engko nek kowe kepethuk Desti, tok buka plastike. Tanganku tok leboke, terus tok usak-usake raimu. Asak-asak. Kowe ngerti lah Bathara Guru kae. Piye? Piye yang ngono kuwi? Janaka kae dadi lanange jagat ta to? Lan curing bawana separone jagat iki bagusnya dipek Janaka dhewe. Wah iya. Kuwi mergane dinai mangsi kadiwatan kuwi. Iki. Heeh. Kuwi Janaka contone padake ngerti to Janaka? Janaka. Oh iya. Jangan nongko Bu Janaka kae tak ngerti. Kuwi engko kowe nek kepethuk Degesti ha to. Langsung tok raupke raimu. Pun bicarane bagus dipupurke ning raimu. Tak jamin wah. Gesti tetep bebeki weruh kowe. Sik. Sik Gong, nek iki umpame ning irung siji til ora iso. Ora iso. Ayo meng irung cindhi sing bagus meng irung mutok. Mripatmu tetep jebeblek ya ngono kuwi. Tok ninilke meng bathuk tok ya tetep untumu rantas ngono kuwi. Ning nek kabeh tok raupke ning raimu. Wah. Sempurna. Janaka? Janaka lho, untune miji timun, ngono. Mripate blalak-blalak. Irunge blarak sineret. Kuwi nang kuwi. Dek, dijamin kabeh untumu langsung tukul telu. Dek, aku ngematke iki omak prinding ngene ya. Jenenge mangsi kadewatan kok madhake. Tenan. Bagus. Wis kono marani Gesti. Bagus tenan. Bagus wis, Janaka contone ya. Janaka. Janaka. Raine lik-lik-lik jadi tertarik. Bagus kok. Yo. Pandon ya, Kang. Dah, yo wis ya. Yak meneh. Ah, kowe nek tekan kene wis kowe rasane dinding delon polahe sing aljo. Ga aku nek ngapusi. Ora nak ngono-ngono tau ngapusi kok. Tak jotosi lho engko nek ngapusi. Sopo aku? Iya. Jotos sono ping 3 ra popo aku. Aku kok dadi tok jotosi wis senenge nak jamak kok, guys. Ping 3 kok wong ngombe obat tae lho. Waton. Noh, jotos sono aku. Pak ngapa ya kok ya enggak gede juli. Sini ayo nah nek njaluk diantemi. Hah? Sini ya. Kowe rene. Angon rono. Sesuk wae ya. Ning antem iki aja ora ngene, gak aku. Ning antem iki aja nganti weruh wong, ndak weruh seksi kok bangan iku. Angel, ha ya. Ya. Engko wae. Nyanyi apa? Ayo aku iki nyok krungu tembang-tembang ngene kowe nyanyi kae lho. Sing ning musik otopan. Gandeng tresno marang kok gandeng tresno to kleru piye esuk nek aku tak warai kok cetono aku ning nggonmu diwarai lho aku ning nggonmu ki lemu marai beda senengane aku tok warai sing aneh-aneh lah kan jaluke ya sing aneh-aneh ha yo kan aku udah dewasa biasa kok dewasa ki jaluk sing tabu-tabu jare ra oleh saru ha gak aku sing saru ki sapa
Ya Mas Bagong. Kowe iki aja nyok muni ora oleh saru, kabeh wong kuwi oleh saru. Nek ora saru, ora ana kowe, ngerti ora? Iya, Dek. Yo, Sri Muning. Dilangsungke wae ora cangkuk bawa ya. Nggih. Heeh, waduh. Jane muni nggih, ngono kuwi rasane iki jan mak prenyang ngono ya weteng nggih. Mak prenyang kok ben weteng to? Isore. Apa bener? Ayo to, guys, ngajan. Sri Muning mesti katuban. Lapun tresno. Jan ngene iki lho. Saboyo pati. Marang Raden Wiratmo. Dang dang dang. Yo. Jogja guys. Asik. Ah, ngono kuwi. Siyane jantan yang itu. Wah. Gogomino. Dunglam. Jodoh tak akan kemana. Lagumu kuwi asline cocok karo dhewe. Lah ta Sri Uning asline ngendi cinta karo aku. Ning jitunya gengsi. Ling gathuk kowe ngawur Sri Uning kok cocok karo hatimu iki. Lho, cocok nggo apa? Karo kahananku karo iki meneng-meneng ning jatuh cinta kok. Wong Sri Uning iki critane wong kehilangan wong mati kok. Kapok. Wong kepok kapedhotan tresna kok. Kok cocok karo hatimu. Wong ndek cocok ndek. Wong gathuk-gathuk kowe senengane. Iki sing ngomongi sing nulis naskah menika ngono luput to iki? Hah? Iki luput to? Naskah kamu ning ngono kuwi kok. Gesti. Apa to, Mas? Kok sampean ndak goleki aku? Benci aku. Ayo wong tresno ngono kuwi kok. Ngene lho, Beb. Beb, bebek apa? Beb si. Wis ra apa-apa. Aku iki ben bengi anane ning pikiranku iki mung kowe. Arep turu. Wiruh rupamu. Kok malah ngrupak-rupake to? Wiruh wajahmu. Arep mangan ning kono aku mangan nganggo ndok jeplok. Ning kok tengah-tengah ndok kuwi wajahmu muncul. Aku kaya ndok ngono. Kaya kuningane rae. Kudune sing kaya ndok iki sampean kudu aku. Kuwi iki ora kaya ndok ning adoh iki. Lah apa? Kaya reinkarnasine ndok. Dadi kaya kotoran.
Kowe jujur wae, Pep. Asine kowe nyawang aku kuwi nek tresno to atimu nek ora selak lho. Mana lho? Wirayuan kiri kaya ngono kuwi. Ora nek wis do. Lek digodok wah kuwi wah jan. Lek digowo kuwi. Celam rayu destine kuwi malah roh remu asline kok malah gila. Awak aku dijiji raja mak kok. Sik. Awang-awangen nih. Mangsi mangsi kadewatan iki lho. Iki ki rai asli apa topeng? Hah? Ngene lho, Beb. Beb meneh. Aku sejati ini tresno marang sliramu. Tresno. Aku seneng kowe, I love you. Ih, lih bidi. Lek digo. Mangsine iki lek digo. Meneng wae to. Aku iki aku serak roh. Kowe iki muka tenan ning ngene ra perlu. Aku sudah merinding kok. Apa aku kok demit to Mas kok merinding? Lah iki. Aku kurang piye Beb, bendino tak apeli. Anggur ana wong teko tak usir. Wong lanang teko, sing keri wong lanang teko tak kendang bol bapakmu. Kurang piye aku? Sampeyan iki gur kurang siji. Kurang bagus. Iya. Jong, kurang bagus. Ayong, ayel kok. Awak untu enek ventilasine ngono bareng. Kowe durung ngerti as. Asline rupaku. Kowe durung ngerti asline rupaku. Kaya ngapa? Di kletek. Jajal ndelok aku. Kulitmu kletekan. Heh. Ketokno asline raimu. Cepet iku. Titenono. Kowe nek ra kepencet karo aku ora klepek-klepek-klepek. Awas. Ora mungkin. Sikap dewatan akan dipakai menguleskan dapurnya si Aldo. Ia mangsi ketewatan. Ya. Oh, kesuwen. Lewes. Asa mah untune isih ompong. Untune kabeh do. Ayo. Wes. Wes kaya ngono kowe ya. Bagus ora. Arngoya gesti, bagus iki. Ayo. Anu mek yo bare ini merongos kabeh. Bagus kowe wan kowe jan kok iki kaya ngono ya. Iki gesti yo rong wiruh ya aku cuma adep rong. Ya aku sing ngruh yo gayaku. Manis tenan kok manise kaya ngono. Nanti dirubung semut cantome ngono lho. Sate mangan wis. Wis. Ayo gesti jan. Gesti. Aku ngene iki. Total lho iki. Iya. Aku seneng wong edok iku total kok. Demi gesti lho. Iya. Ha iki mbane iki wong lanang kok ngirit. Lah ngirite ngopo? Untune dipageri. Ah ayo kuwi wong jan kuwi mbok kuwi. Mula tak tak ning mangsi kadewatan mek kowe tak sing tak kei. Eh jenenge mangsi apa? Kadewatan. Mangsi kadewatan. Berubah. Ya. Halo Bapu, halo Bapu, halo Bapu. Kok bagus sih kaya ngono iki lho Tian. Jajan senang. Bagus ora dadi-dadi-dadi. Iya malah Gusti. Kanjane Mas Al kok. Mas Al. Guys, agek ngerti iki to asline rupaku. Ya kalah. Kita bagus ora, guys? Ora blas. Wah, berarti kowe katarak kowe berarti bagus e kaya ngene iki ya, coy. Bagus. Sik. Malah kaya bokong panci ngono. Kurang oke berarti kurang oke. Tambahi ben bagus. Kok kurang ireng, kurang ireng. Engko manike barang kuwi diratake ngene. Aja ngono kuwi. Engko mataku ireng kabeh. Ayo. Kan ben bagus. Ya ape po. Yo. Apa anu po, Gong? Sing mata tok culek wae po. Nek isih kurang dipangan sak mangsine kuwi ngopo ra kuwi sak. Eh jenenge apa mau? Mangsi kadewatan. Mangsi kadewatan berubah. Pambang. Wis ngono wis. Ora apa-apa. Bagus ora, guys? Ya kalah,
kaya bokong dandang. Rapopo. Kaya bokong dandang kaya. Gak aku. Kok wali wak. Kowe nek rasela atimu muni bagus, bagus, manis, bagus. Manis tepan. Aku ki tetep ora cinta ro sampean. Aku ki emoh. Kayak gratisan be aku mah. Padune. Gesti. Aja nyerak aku. Kowe. Mbok ra ngono bagus kaya ngono. Gesti ki yo sing anu kuwi, gesti kuwi apa sing kacamatane kekandelan paling kuwi. Sofre mungkin copoten. Kok kaya ngene kok bagus? Bagus ya coy. Bagus. Hei, wiyogo iso ngomong. Sinden, bagus ora? Bagus. Bagus banget. Iya, kono kru TVRI, bagus ora kuwi? Nah, TVRI muni bagus kok. Gak kaya teko kaya ngono kok bagus. Guess, aku tetep ora seneng, aku tetep ora seneng. Guys. Ngapa? Iki lho, rupaku wis berubah. Kaya ngene kok nganggo. Apa jenenge, Mang? Mangsi kadewatan. Mangsi kadewatan. Yo. Apa kowe isih nyelak atimu? Mas. Untungmu kacan nang endi, yo? Untune sampean lho. Aku memang mengikuti perkembangan zaman. Saiki dorang nganggo gigi metik kabeh. Ya. Bar ngopo? Oh, lah. Gesti. Dalam. Kurang bagus apa piye? Ora bagus. Emoh aku. Kok emoh piye to? Urung kaya wong Korea, emoh aku. Oh. Gesti. Iki lho. Tontonan to? Emoh. Tontonan to? Emoh. Emoh piye? Emoh aku ora sudi. Gesti. Gesti. Yo las kene. Jane bagus. Gesti katarak. Ha iya ngerti yo. Pancen yo iki mau ngene. Kan Bagong yo meditasi to. Aku yo meditasi goleke kowe. Aku yo mertapa to Sang Hyang Wenang. Sing wing menehi mangsit aku. Jebul mangsi kadewatan yo ana werna loro cacahe. Lho, mangsi kadewatan ana loro ya gek kowe sing gek gek kowe siji. Kuwi ben Gesti iso kemantel-mantel loro. Kudu loro kuwi. Iki wujute saka Sang Hyang Wenang kuwi dinehi iki jeneng iki pupur sembrani. Wah. Berarti Bagong mau ngapusi kurang siji. Oh sorry aku karang ya mung bener guru le ngene mung kuwi tok. Ah kowe meditasi meneh, meditasi paling ora iki ya 3 jam, aku 10 menit wis rampung. Pupur sembrani. Pupur sembrani kang minangka kalbu. Wah. Iki komplite jenenge kuwi minangka kalbu. Begitu kuwi engko wis mau tak kei sing anu terus dikei pupur blek Gesti mesti kemintil-mintil. Lah ya jelas ora oh. Langsung diambung. Oh sip. Aspal. Tenan iki iki ana wujuding pupur lho. Wis iki jenenge pupur sembrani minangka kalbu. Pupur sembrani minangka kalbu. Ser Gesti pencet karaku. Apik tenan. Mantrame diwaca, kowe urung maca mantram kok ya. Kuwi ana mantrame nek bar nganggo pupur, terus nganggo mantram. Bagong ini ngandani ora komplit kok kowe. Dapalke mantrame. Piye? Bul kumbal kambul. Bul kumbal kambul. Crit icrat icrit. Crit icrat icrit. Delup delup delup. Delup delup delup. Langsung sirai ketaki dhewe ping telu tok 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 tok. Nah wis piye bul kumbal kambul trit icrat icrit drup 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 sirai ketaki ping telu tos tos tos. Nah ngono kuwi wis baleni yo
mantrame. Bul crup. Engko sing adang-adang crup-crup. Bul gombal gambul. Bul gombal gambul. Crit icrat icrit. Crit icrat icrit. Drup drup drup. Drup drup drup. Ketaki ndase dhewe yo. Bas bas bas. Ono kuwi. Yo tak undang kita telpon Gesi ya, tak telpon iki Gesi. Kayak tak telpon iki. Gesi. Gesi. Mrene ya, Guys. Ki aduh wis tak gantung mrene yo. Dalam Mas Bagong. Tahu kowe ta. Kamu dadak mengro aduh dadak ndelok ning kamar mandi barang ora. Lho iki saiki delokke. Jlup jlup. Kok kubul gambul sike, kubul gombal gambul. Bul gombal gambul gawe diwacake. Iki bocah iki arep ngopo? Pupur sembrani ngomong ku kabu. Pupuk sembrani. Pupuk piye pupur? Wah, jan. Pupur sembrani minangka kabu. Ora iso muni R. Pupur sembrani. Heeh. Minangka kabu. Minangka kalbu. Bul gombal gambul. Bul gombal gambul. Trik. Trik ijrat ijrit. Trik ijrat ijrit. Druk. Druk druk. Dase kethake dhewe entu. Dah. Tigo tigo tigo. Ngene arek anu diwatak meneh hajine. Nah. Narep Madurana diwatak meneh mantrame. Wis. Wis, wis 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 wis. Yo, diwatak meneh. Ah, dijak pisan Wirakasa. Pisan ning TVRI lho anggepe kowe ping bolak-bali ning sor jembatan padha wae. Lho paling ora total ngene iki yo. Iya. Oh ta. Yo. Pupur minangka. Pupur sembrani minangka kalbu. Yo. Pupur sembrani minangka kalbu. Trit trit trit. Kosek bul gombal gambul ora mandi kok yo. Bul gombal gambul. Trit trit trit. Drup drup drup. Dup dup dup. Udah sih ketaki bentul. Umur minum kamu berubah. Eh, kosek kosek. Gesti gesti. Dalam. Iseh, manis ora. Yo ngalah. Kurang. Dong dongmu kurang ya. Jilat tabu ya. Lain ketaki kurang seru berarti. Tabu tabu tabu. Jules jules jules. Yo yo. Bul gombal gambul. Yo coba tabu. Yo. Bul gombal gambul. Yo. Bul gombal gambul. Crit crit idrit idrit. Drup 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 drup. Brase kampleng yo. Yeah yeah yeah. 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 Yeah Gesti. Ya ampun Mas. Bagus ora? Mas Petro. Kok kaya ngene? Malah kaya tempe jamur. Wah kurang seru le ngetak gundule. Barene meneh. Bul gombal gambul. Yo. Bul gombal gambul. Srit yo. Jit jit jit. Drum drum drum. Drum drum drum. Yo, gua anterke sirae. Ah, nggih. Yeah. Bagus ora? Ora. Eh. Sirae sampean ki ora emu to? Iki ora masalah kuwi ya ta. Iki mergo kena ndlep ndlep ndlep. Piye, kurang bagus ora? Eh. Des, guys, di... Pokoknya aku orang, ini orang sendiri. Berarti nanggung gula bodem, mau patuh, mulai gede. Kurang, mau botol, sirai, kurang anu. Anu, wae, mbak anu. Kue nek kira-kira ana apa sing sok dienggo ngendelke apa sing nggon dalan cupuk ae. Aku tak turu gedhe bol bol bol. Wis tetep ora pas aja. Kas ado. Mbok rewangi kaya ngopo kek aku ki ora seneng karo sampean. Eh patune. Aku ki ora cinta, ora lop, aku ora lop. Dibadamul ayo diwatek meneh. Ora. Kowe tanganmu ngene wae ora iso kok arep cinta ra. Ndok ngene yo, ngene siji wae iso ra. Love you. Ayo diwatek meneh, diwatek. Mantrame. Ora mandi. Dup dup dup. Langsung tutuk indah saya. Mas, sampean ki mbok golek betina liyane aku. Sik, ngene lho, Dik. Rupaku tak ngene iki, apa sing kurang bagus? Deloken to. Heh? Ki lho. Drup drup drup. Aku malah gila, Mas. Delok sampean malah gila kaya ngono, ya ampun. Asline bagus ora? Kok medok merok ngono.
Kyai Semar kang mangarsa Surao sing rame-rame Surao sing rame-rame Datang raya Gagak-gagak satuli tomel melai-lai anak kula nangal dua kebu je lereno ya lereno kuwi sadar wong gayu katresnan kuwi aja tok peksake ya ora wong nyenengi katresnan wong duwe kegayuan kuwi aja mung keplok tangan sijine kudu keplok tangan loro. Kowe seneng karo Gesti, Gesti ra seneng karo kowe padha wae. Itu ra. Sapi iki, eh. Dikandhani kok malah ngecer wong tuwa. Lho, wau kan ngono mong kan tepuk tangan loro. Iya. Arep kowe pupuran nganggo cat minyak kandele 3 senti, nek Gesti ora tresno karo kowe aja dipaksa. Umpama Gesti gelem ngladeni karo kowe, kuwi mung kepaksa. Sesuk tembe urine mung bakal remuk gunmu mangun bebrayan. Ngerti ora? Mbakne remuk dipek wong liya mending remuk tak pek. Kok ngono ta? Mbak ya dini rengke. Durung tau didak-idak cengele opo piye. Empon pun dipentungi des-des-des wae kok. Ngene ya. Ketoke wis owah. Aku nek kelingan kowe nuduki sirah weteng kula ro. Ngene. Nek kowe seneng karo Gesti aja kaya ngono kuwi carane. Pripun? Ya kowe kudu kepiye iso kowe gawe seneng atine Gesti. Dadi manungsa sing tanggung jawab. Di matane Gesti kepiye carane Aldo kuwi iso dadi wong sing membanggakan. Ora mung kaya ngono. Saka cara sandanganmu ya kudu sing apik. Ya ora? Nggih. Ana kae tetembungan kae ajining diri sekolah iki ajining rogo saka busana. Lah nek kowe nganggo blangkone blangkonmu dimpes-dimpes ra karuan kaya ngono. Kuwi blangkon apa besek ngerti ora? Niki le nyileh. Nah, kowe kudu iso mbanggake karo Gesti gitu lah. Mirengke kuwi. Guyang guyu. Gesti yo aja siwa-siwa karo wong lanang. Nah, tanpa wong lanang kowe yo ora iso dadi wong wedok. Lah aku ora cinta. Ya, alon-alon ditlateni. Ning ora kaya ngono carane, ya. Wong lanang kuwi ngayomi. Wong lanang kuwi ning kono gemati ngrumati. Ora ono wong lanang kok petakilan. Contone iki Aa. Apa? Wis ngene. Kowe kuwi biyen kanca kenthel, ya ora? Kaya Gesti karo Aldo kuwi kanca apik. Ning mergo Aldo kuwi cuthak arep seneng karo Gesti, malah bubrahke nggonmu kancan. Ngerti ora? Penak kuwi nek kekancan, kuwi malah rukun sak lawase. Anggepen Gesti kuwi kancamu. Malah kanca kula pun akeh kok. He? Kanca kula pun akeh nganti teng Facebook niku kebak e. Oh to? Lha ajeng kula pek bojo nek gelem. Ya sok pek bojo sarap ngandani kuwi nek wis. Wis ta, Mas? Aje kon kekancan. Saiki kekancan wae to. Kekancan wae. Wis. Kok ngeyel banget to. Waduh. Mareke mau muni nek. Bubar wae dene. Nek iso aje dadekke sedulur, amas sedulurku wis 38. Wis karep 38, 39, 40. Sing penting slamet kabeh.